ini apa lo mas? Itu kuat kamu. Iki lho, medali mesin cukup, kok nggak urek. Mas, iki apa gitu? Ku jenenge saklar, mulai nggak ngerti. Oh, saklar. Nah iki bentukan lucu tenan lho mas kayak ondor-ondor iki ngopo iki? Ku jenenge mesin cukup kumis karo jenggot. Ah, mulai nggak ngerti lho. Warga piye iki? Kuwi lho samping. Apa sih, Dek? Enak-enak lho. Iku bukan kumis karo jenggot, orang guntung atau gondrong apa? Iya jatuh mas mas. Jauh pemasakan yang neneng gue lo kelakuan iki wala iki toh ya ira gue tolong cek lagi deh awas iki mau cek lagi nyetrum Oh, enak harus ya? eneng harusnya udah cekel Apa mas? nyetrum Masa nyetrum sih? enggak Masa sih nyetrum? ya nyetrum lah kok belum nih perasaan gue ah Masa nyetrum lo mas? taruh bang salon No, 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 no. Kita mas,